Oke semuanya, di pagi hari ini saya lagi jalan-jalan pakai CRF ya, pakai CRF si bosnya karena jalannya licin dan saya disuruh pakai ini biar lancar ya. Tapi sayangnya gini pemirsa, jalannya kayak gini ya. Terus aku belum pernah pakai yang namanya CRF, malah luwih ngeri tenan pemirsa, ngeri-ngeri enak ngono lho pemirsa, dan bisa menghibur pokoknya pemirsa. Jan iso menghibur pemirsa iki jan tak ge muter rene iki nggo ya. Muter dalan iki angel lho pemirsa. Jan iki aku ora nggawa kamera yang kecil jadi tak dokne ngono. Wis ngene pemirsa. Dalan iki yang ini iki lho. Iki kan jalur terabas ya. Jalur terabas ya. Oh, yang ini iki pemirsa. Dalane. Jan rumah aku tenan. Ngono pemirsa. Iki terabas rono kayak pemirsa. Dalannya kayak ini ki. Jangan kayak kudu ngising ngono pemirsa. Di pol-polan aku jan iki hasil konten ya. Hasil konten tukok ning ngene iki. Moga-moga aku ya iso ngene pemirsa ya. Iso nular ngono lho pemirsa ya. Jan pengen aku malian nyuwuni tenan apa ya. Jan nyuwuni tenan. Oke, terima kasih berkas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.